Kapan nang kulon? Lah ngono maksudnya. Yang besar di dunia. Proses pemasangan pagar belakang, dinding belakang bolo ya. Saya juga menggunakan baut juga. Ukuran berapa, Bes? Baut ya, Bes? Oh, itu ukurannya 6. 6 yo, 6. Oh, 6. Heeh, gitu ya. Kita ya, dijamin kuat bolo ya. Kandang spek modern karena ini untuk kandang maskot jantan apa, Bes, iki? Kandang jantan ya? Jantan karo betina. Heeh. Oh, alah, karo sing betina bareng. Karo kan. OTW pengiriman kandang bolo di Kabupaten Ponorogo ini sampung bolo lah bolo ya, di anu bolo, di sekitaran itu bolo, monumen sing paling viral ning Ponorogo ya bolo, monumen reog. Kita manggang pasang paket kandang. Hah? A1 paham ya. Ini sekalian karo anu kok, healing gitu ya. Berangkatan satu paket kandang ambil loh. Ini Sapu, Ponorogo, Jawa Timur. Nah, kita monumen ini ya. Aduh, ya, saya pikir ya. Nah, iki lho bolo. Wes. Monumen reog besar di dunia. Oke, dulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi bersama channel Marvis Official. Pada kesempatan hari ini keberadaan kita Marvis Official di Kecamatan Sampung bolo ya, di Kabupaten Ponorogo. Pemasangan satu paket kandang kambing modern dengan ukuran panjang 4,5 meter berikut gazebo bolo ya. Dan pada kesempatan hari ini lokasi kita atau keberadaan kita Marvis Official di Sampung, deket dengan itu lur, patung reog yang sempat viral bolo ya di Ponorogo ya bolo ya. Kayak ketok saidik lur ya. Nah, kayak kita di Sampung Ponorogo di tempatnya Mas Dadang bolo ya. Dan langsung saja kita masuk ke lokasi pembuatan kandang kambing modern di tempatnya Mas Dadang bolo ya. Ki mau ki lokasinya cedek lho lur, karo anu kae lur. Patung reog ning burine lho bolo. Ayo kita ning kono bolo. Ayo bolo ya kae, kene kono kae. Bolo ya. Nah, ini kita ada di Sampung. Kita langsung saja OTW menuju ke lokasi pembuatan kandang kambing modern dari produknya Atma Java lho bolo ki. Bolo ya, langsung saja kita menuju ke lokasi pembuatan kandangnya. Nah, ini lho dulur, langsung saja kita review-review. Mendarat dengan selamat bolo nggih. Satu unit kandang kambing modern dari Atma Java Ponorogo. Kandang maskot bolo. Dan sebelum kita proses pemasangan, kita spill dulu untuk calon pondasi ini bolo ya. Untuk calon pembuangannya kowe aman bolo. Muter kowe kok. Aja ngono ya. Ngene timbang raine. Bunga iki. Ora. Raine Ya, tata ya. Apa? Ngene. Pemasangan satu paket kandang kambing modern di Kabupaten Ponorogo Sampung bolo ya ini. Mendarat dengan selamat. Pagi pasang berapa meter, Pak Ambon? Berapa meter? 8. 8 meter. Oke, siap. Pasang kandang 8 meter. Spek modern bolo ya. Dari produk Atma Jaya Farm. Wis wis ya. Kok ngene ae? Hah? Aturan aturan ndi? Sing ambane sampean. Ya, kate lanang ya itu 80 aja ora apa-apa. Oke, iki kono. Hah? Masih matok ora ya? Soteng kok yup-yupan kene kae. Sang kandang modern lur ya. Kaose yang ketok iki kaose. Kita sepi-sepi proses pemasangan boleh ya. Proses pemasangan kandang kambing di Sampung. Tak sepilih boleh ya. Ngawurnya notok lho ya. Minta hadiah. Zero. Lagi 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 lagi. Lagi lagi lagi. Allahumma sholli ala Muhammad. Kita sepil proses pemasangan tiang berarti ya. Pemasangan tiang. Rating kok. Rada diangkat tapi lek nyantol keramik kepot. Nah, Ini pemasangan sekat bro ya, untuk sekat. Proses pemasangan pagar belakang, dinding belakang bro ya. Saya juga menggunakan baut juga. Ukuran berapa Bes? Baut ya Bes? Oh, itu ukurannya 6. 6 yo, 6. Oh, 6. Heeh, bro ya. Kita ya, dijamin kuat bro ya. Dengan kandang spek modern. Karena ini untuk kandang maskot jantan apa Bes iki? Kandang jantan ya. Jantan karo betina. Heeh. Oh, alah karo sing betina bareng. Karo kandang. Kan menggunakan sekrup bro ya. Jadi untuk proses di sini kandangnya ini bongkar pasang Pak Bes ya. Iya. Bongkar pasang. Untuk ukuran soko kemarin kita buat dengan perpaduan ukuran persegi 10 cm. Ya Bes ya. Iya. 10 cm. Terus sunduke kae piro ukuran Pak Bes ya? 6 10. 6 10. Boleh ya ini. Nah. 6 10, sokone 10 kali 10, terus pagar mburi ini perpaduan ukuran kayu 3 kali 5. Gabitnya pakai 8 cm. 8 cm kuwi boleh ya di mbur kae. Ini tak sepilnya mulai awal sampai akhir nanti lur ya. Mas, cinta sama orang ini. Kapan yang ulang ini? Pemasangan tiang lagi bro ya. Mas, proses pemasangan rangka kalau ya. Nah, rangka pasang reng untuk wis enak mak. Setengah senti ora lumrah ya. Apa itu? Hah? Mas. Motor ngarep urung ta? Ngalore piro, Mas Bud? Turane iki ora tekan luar kono. Oh, gak, gak kae. Dulu tuh, Mas. Tali man. Muter ya? Iya. Wes, tengere kono usan, Din. Ya, empat. Wah, iki sing arep dhewe lho iki. Iki sing arep dhewe. Jadi kita sepi-sepi sebelum kita buka harga. Nah. Iya, Mas. Ya. Enggak. Wah, Tutupan kae. Iban iki pejilat. Ah, dongkak oke. Plek. Anu ya. Iki ya. Kowe mbut. Oh, kowe tak berani. Kita di sini menggunakan motif batu bata gitu. Motif boto gitu loh. Ya, ya Pak Pes ya. Motif boto ya. Kalau masih jaluk wong aneh Iya, Mas. jalukane request iki lho, Lur, ya iki lho ya. Kayak sesuai request. Sesuai request. Karena jaluk motif watu ditoto ya iso. Motif boto ditumpuk-tumpuk ini ya bisa lho ya. Intinya sesuai request panjenengan dulu ya. Dan seperti biasa untuk bahan kayu kita masih menggunakan kayu Jawa lur ya. Kayu Jawa, kayu mauni, kayu waru, akasia, kayu salam, gembilina. Nah, kita redikan dulu ya. Terus untuk harga kayu jati rada larang saiki lur, soalnya bahane rada larang dulu ya. Nah, ini palungannya pun juga menggunakan motif bata boleh. Bata ditoto ibu lho ya. Nah, ini yang kita pasang hari ini khusus kandang maskot gitu loh ya. Nah. Mau sing dipasang kene mau rego piro Pak Pes iki Pak Pes? 2750. 2.750.000 lah modele kaya ini lho bolo ya. Kemarin ada request Mas, sepilo sing rego 2.750.000 iki sepilo iki. Iki ketoke ngetokne anu lur, apa jenenge? Ngetokne produk anyar iki lur ya, iki lur ya iki. Buh iki jenenge model apa gak keneng gak ngerti aku lur iki. Buh model-model apa iki variasi. Nah. Iki apa jalukane Mas Dadang ngono iki to Pak Pes? Heeh, iki bolo ya. Senengane ngene, Mas. Iki kok gawe ombo men to Pak Pes? Wah, jan luar biasa lho iki lur. Iki sak kampus sak plong lho Pak Pes, ora disekat to iki. Isi diada iki engko wedhuse kaya apa bolo ya. Wah, lho bolo jerone. 3 meter apa sih ya? 3 meter gek yo aluse yo kaya ngene iki. Iki speke yo modern bolo ya, modern ya. Ya iki bolo ya. Jerone ngene iki. Pak Pes, iki mau kok ora nggo bawa truk napa? Ora gelem 3000. Nah, dalah. Bedone kuwi berarti. Nang wonge Mas, ora aku. Ndi? Hai. Kok ya ora nganggo bawa truk sisan. Jane selisih ya ora akeh Pak Pes ya. Oh, ngono iki dipotong nang Mas. Yo, jadi iki lur ya. Jadi yang kita pasang ini harganya 2.750.000. Ora nganggo bawa truk. Bedone ning kono lur ya. Iki lek kandele padha Pak Pes yo. Sama. 3 sentinan. 3 sentinan yo. Sik jale tak. Oh, ini ceklek lur meterane lur. 3 senti pokoke lur, 3 senti penuh. Pas ya 3 senti Mas ya. 3 senti iki. Kayak apa iki? Salam karo kembang Mas. Salam kembang. Nah, ini dikira aku ngapusi. Dikira aku ngapusi ngono boleh ya. Wah, utuh 3 senti lho, Bro. 3 cm, paduane iki 10-an. 10 cm, dulur ya. Iki regane 2.750.000. Komplit tatap. Nih. Ngono no. Iya. Sokone ukuran piro iki, Pak Wes? 10, Mas. 10. 10. Ukuran 10. Iki bolo ya. Ukuran 10 sokone bolo. Atap SBS ya, SBS. Kalau atap ya sesuai requestmu lho, dulur ya. Sesuai request arep njaluk sepandek iso, malah wingi arep njaluk sing atape gendeng ya iso lur, pokoke komplit. Njaluk gendeng ya iso, njaluk sepandek ya iso. Komplit lur ya. Kayune kayu Jawa, regane 2.750.000 per meter. Hitungnya per meter lari lur ya iki. Tak sepilne mburine, soalnya mburine wis sampe bolo ya. Nah, mburine ya wis sampe. Iki bolo ya. Nah, iki wis jan ricik pol lur ya. Rencana Mas Dadang mau isi kambing di speknya spek seni dan kontes ya bolo ya. Nah, kita sepil-sepil. Kan songgonen. Pemasangan kita menggunakan baut dulur ya, menggunakan baut. Oke. Songgo anu Juga nih. panci iki lho yo. Tempat enggak, enggak. Lanjut pemasangan gazebo bolo ya. Duwe ngono. Iya toh, punya sini. Ngalor. Kuwi kan aman. Iya.